Alan teko Waja'alan teko anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa annahu sa'temene Nabi, apa annahu sa'temene Nabi iku kala ngendika sapa Nabi, iku kala ngendika sapa Nabi arbaatun utawi papat minan nisa'i saking pira-pira wong wadon iku fil jannati ing dalem swarga, iku fil jannati ing dalem swarga, wa arbaatun utawi papat iku finnari ing dalem neraka, iku finnari ing dalem neraka. Wa zakara lan nuturake sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam minal arbaati saking papat wong wadon rupane allawati arba'ah fil jannati kang ing dalem swarga, fil jannati kang ing dalem swarga, imra'atan rupane wong wadon, afifatan kang ngreksa haram, afifatan kang ngreksa haram, ai kaffatan tegese kang nyegah, ai kaffatan tegese kang nyegah anil harami saking perkara haram, anil harami saking perkara haram. Ta'iata kang manut, ta'iatan kang manut lillahi maring Allah, ta'iatan kang manut lillahi maring Allah. Wali zaujiha, wali zaujiha lan maring bojo lanange imro'ah, lan maring bojo lanange imro'ah. Waludan tur kang akeh anake, waludan tur kang akeh anake, ai kasirul waladi tegese akeh anake, ai kasirul waladi tegese akeh anake. Sabirotan kang sabar, sabirotan kang sabar, qoniatan kang nerimo, qoniatan kang nerimo, ai radiyatan tegese kang rido, ai radiyatan tegese kang rido bil sayiri kelawan perkara kang setitik, bil yasiri kelawan perkara kang setitik, ma'a zaujiha sertane bojo lanange imro'ah, ma'a zaujiha sertane bojo lanange imro'ah. Kala ngendika sapa Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an, sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasul, innal mar'ata sak temene wong wadon iku idza lam tafrij ing dalem nalika ora jembarake sapa imro'ah, iku idza lam tafrij ing dalem nalika ora jembarake sapa imro'ah an zaujiha saking bojo lanange imro'ah, an zaujiha saking bojo lanange imro'ah fi doikihi ing dalem rupeke zaujiha, fi doikihi ing dalem rupeke zaujiha. La'anaha mongko nglaknati ing imro'ah, la'anaha mongko nglaknati ing imro'ah sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Wa ghadibalan bendu sapa Allah, wa ghadibalan bendu sapa Allah alaiha ing atase imro'ah, alaiha ing atase imro'ah. Wa la'anataha lan nglaknati ing imro'ah sapa al malaikatu para malaikat, sapa al malaikatu para malaikat ajma'una halis kabehane, ajma'una halis bagiane. Zata hayain kang duweni izin, zata hayain kang duweni izin, wa in gobalan lamun lunga, wa in gobalan lamun lunga anha saking mar'ah, anha saking mar'ah sapa zaujuha bojo lanange mar'ah, sapa zaujuha bojo lanange mar'ah hafidhat mongko ngreksa sapa mar'ah, hafidhat mongko ngreksa sapa mar'ah nafsaha ing awak dhewe mar'ah, wa malahu lan bondone mar'ah, wa malahu lan bondone zaud, wa malahu lan bondone zaud, ai zauji tegese bojo lanang, ai zauji tegese bojo lanang. Kala ngendika sapa Salmanu Al-Farisi, Salman Al-Farisi radhiyallahu an, sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah yaqulu halih ngendika sapa Rasul,
mana dorot orang ningali sapa imro'atun wong wadon ila ghairi zaujiha maring liyane bojo lanang imro'ah bisyahwatin kelawan syahwat illa sumirat kejaba den paku apa ainaha mripat lorone mar'ah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wa qala lan ngendika sapa Abu Ayyub Al-Ansori radhiyallahu an sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah yaqulu hale ngendika sapa Rasul khalaqa ndadekake sapa Allah Gusti Allah fi sama'i dunya ing dalem langit dunya sab'ina alfi malakin ing 70.000 malaikat yal'anuna kang laknati sapa sab'ina kulla imra'atin ing saben-saben wong wadon takunu kang cidra sapa imro'ah zaujaha ing bojo lanang imro'ah fi malihi ing dalem bondone zaud wa kanat lan ana sapa imro'ah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku ma'as saharati sertane pira-pira tukang sihir wal kahanati lan pira-pira tukang ramal wa in afnat lan namun ngentekake sapa imro'ah umroha ing umure imro'ah fi khidmati zaujiha ing dalem ngladeni bojo lanang imro'ah wa qala lan ngendika sapa Muawiyah inni satemene ingsun iku sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasul ayu mamra'atin utawi endi-endine wong wadon iku akhodat ngalap sapa imro'ah min mali zaujiha saking bondo bojo lanange imro'ah bigori idnihi kelawan tanpa izine zaujiha illa kana kejaba ana iku alaiha melarati ing atase imro'ah wisru sab'ina ing dosane 70 apane alfasarikin ewune maling wa in hadara lan lamun teka sapa zaujuha ayi zauju tegese bojo lanang amsakat mongko ngeker sapa imro'ah lisanaha ing lisane imro'ah anhu saking zaud Kanjeng Nabi dawuh enten sekawan tiyang 4 wanita sing temriku masuk surga dan 4 wanita sing temriku masuk neraka. Dados niki enten sekawan istri-istri niku sing bakale mlebu surga, enten sing sekawan istri-istri sing bakale mlebu neraka. Sing pertama niku sing mlebet surga. Sapa wong sing gak gelem mlebu surga? Kabeh gelem mlebu surga. Mangkane berlomba-lomba dalam kebaikan, fastabiqul khairat. Nah, niku nggih dalam rangka
menggapai surganya. Enten sing gak pengen mlebu surga. Gak enak ya. Kabeh pengen mlebet surga. Tapi apik memang memiliki cita-cita pengen mlebu surga niku apik. Tapi lek iso yo ditingkatne. Ditingkatno kita ibadah aja pengen mlebu surga. Ibadah nyuwun ridhone Gusti Allah. Pengen nyuwun to murih ridhone Gusti Allah. Pengen golek ridhone Gusti Allah niku tingkatan sing sae ngoten niku. Mangkane sama nek samarep enten lagune Dewa 19. Nah, jika surga dan neraka tidak ada, nah apakah kamu akan bersujud padanya? Tahu ngerti lagu itu? Gak tahu ngerti? Duh, awane kelahiran piro to iki? Digoleki. Nah, enten niku lagune Ahmad Dhani lho. Jika surga dan neraka tak pernah ada, masihkah kau sujud kepadanya? Maksudnya ngenten, niku memang dalam segi tasawuf niku tinggi. Berarti kan selama ini ibadah kita niku memang ingin mencari surga. Yo niku memang derajat sing rendah niku. Salatnya apa salat pengen mlebu surga. Ngajinya apa ngaji pengen mlebu surga. Posonya apa poso pengen mlebu surga. Niku hanyalah keinginan sing kecil jane. Tapi lek pun tingkat sing dhuwur niku nyapa salat. Ya aku sebagai kawula ya salat, nyapa poso. Ya sebagai seorang hamba ya aku poso. Gak pengen mlebu surga. Ya urusane Gusti Allah sing hak pengen mlebu surga monggo, neraka ya monggo. Penting aku niate salat wis sebagai hamba, pengabdian sebagai hamba. Nah niku derajat sing rada dhuwur. Jadi wis gak mengharapkan apa-apa. Bahkan Rabi'ah Adawiyah ngoten to. Nek iso memadamkan apa kae api neraka dipadamkan ben wong-wong iki kualik. Lek pengen lek iso ngobong surga iki surga arep dibom. Ben wong-wong iki cara ibadah gak mengharapkan surga. Ya memang lek kita niki kan tasik tingkatan sing dasar, tingkatan belajar taklim wa ta'alum. Nah, jadi wajar jika kita itu melakukan sesuatu pengen mendapat imbalan. Imbalannya apa nggih? Surga. Nah ini Gusti Allah nggih kathah dawuh-dawuh Gusti Allah. Kados hati-hati sing ngeten iki termasuk 4 istri sing bakal mlebu surga. Yang pertama niku napa? Teng mriku imro'atan afifatan. Jadi enek wong afifah kuwi mlebu surga. Enten sing jenenge afifah. Kayak enten. Nah, afifah niku adalah tiang wanita yang menjaga dirinya. Jadi lenek jenenge Mbak Afifah berarti Mbak iki wonge sering menjaga dirinya. Njogo apa ya dari keharaman. Ayi kafatan anil harami. Jadi menjaga segala sesuatu dari perkara sing haram. Niku afif atau afifah. Nah, jadi wanita sing pertama sing mlebet surga niku nggih niku. Sing afifah, sing jaga dirinya dari perkara haram. Sing nomor kalih ta'iatan lillah wa li zaujiha. Tamriku wong itu sing taat ngene Gusti Allah. Nah, kaya sampeyan ngene iki. Taat ngene Gusti Allah. Kaya ngaji yo ngaji, salat ya salat, ibadah kaya sekolah ya sekolah, kaya tilem ya tilem. Nah, enten iki yang termasuk sampeyan kabeh. Ya termasuk ngaji disambi turu barang. Iki enten turu disambi ngaji. Apa enten sing tilem karo ngaji? Enten ya, alhamdulillah. Saya malahan ndurus Quran itu terus keturun. Insyaallah. Nah,
Nah, niku ngaji, turu karo ngaji. Nonton niku nggih ganjaran. Jadi sing nomor 2 niku mau istri sing taat kepada Allah dan kepada suaminya. Nah, iki yo iki bakale sampean kabeh. Sampean wis nglakoni siji niku apa? Taat ngene Gusti Allah. Sampean kan termasuk wanita sing taat. Nah, derek sijine neh napa taat tenggene suami. Nah, sampean kan si urung duwe suami. Jadi yo belajar tok lah, belajar taat. Minimal ngerti simulasine taat ngene suami ku piye, minimal sampean ngerti ilmune. Nah, engko lek wis ngerti ilmune lagi praktek. Nah, lek wis praktek berarti kan wis nikah. Aja praktek sik durung nikah. Nah, karo misale enek sing duwe pacar. Karo pacare tuwaat dikongkoni nongkon traktir manut teh. Nyapa kon traktir gelem? Aku sayang kok. Malah niku lek dihapusi. Nah, kecuali gini bojone ngoten niku taat memang kewajiban. Tapi lek gini pacare taat iku malah enggak oleh. Bolak-balik nikon traktir ae kon nukokno panganan, kon ngeteri es, kon ngeteri sego. Dan niku enggak ilok. Lajeng sing nomor 3. Nomor 3 niku waludan ai kasirul waladi. Wong edok sing kasirul waladi, akeh anake. Nah, dadi sok ben nek keturunan sing akeh. Pinten dosa. Waduh. Nah, dadi pemain sepak bola kesebelasan. Anake 10. Wong loro e kangelan wis ngos-ngosen nok 10. Jarine kan banyak anak banyak rezeki. Setiap anak niku nggawa rezekine dhewe-dhewe. Jadi setiap anak niku nggadah rezekine dhewe-dhewe. Nah, lek teng mriki nggih dawuh Kanjeng Nabi niku kasirul waladi wong edok sing akeh anake. Makane kan Kanjeng Nabi nggih nate dawuh kan berlomba-lomba memperbanyak keturunan. Karena apa? Engko keturunane bisa memperbanyak umat Islam. Jadi wong Islami luwih akeh. Nah, jadi misalnya sama nih guys, jadi wong apik untuk bojo sing apik, terus nggak keturunannya hidik sing apik di pondokno kabeh, anak 10 pondokno kabeh, wis mondok kabeh, selesai mondok kuliahno kabeh, setelah kuliah nyambut damel kabeh, wis bapak ibu wis garek lungguh-lungguh tok ning omah. Nah, wis enak anak-anak wis toto kabeh, setiap bulan menerima bayaran, disangoni anak-anaknya. Nah, makanya dididik dengan baik. Jadi ki lek gawe anak iki aja syukur. Masing dik wingi donga-dongane barang niku. Nah, mriki makane napa niku kasirul waladi akeh anake nggih bener, akeh anake, tapi dalam pendidikan anak kita niku nggih harus memperhatikan. Nah, bagaimana mendidik anak niku sampean nggih harus belajar. Si suami niku nggih harus belajar bagaimana mendidik anak yang baik. Krono anak niku sebagai investasi akhirat sing bakal ndongakno wong tuwane niku yo anak, bakal ngirimi donga, bakal bakti nenggene wong tuwa niku anak. Jadi ojo sampai anak niku menjadi anak sing gagal dalam didikan. Makanya ibu sing terutama niku kudu nirakati anake. Bapake yo ngono. Yo sing tirakat ibu tok bapak juga padha ae. Ketika istri mengandung hamil, nah niku tugasnya bapak nirakati. Mbuh ditirakati poso, isuk poso, bengi melek. Isuk poso neh bengi melek. Terus karo ndres Quran tirakate niat nirakati anak. Nah, ibuke kan lek ibuke tirakat kan yo jek ngandung, minimal yo cara misale kan ngandungi cara gak kuat poso kan gak masalah, mboten poso. Yo minimal maca Quran. Maca Quran, surat nopo biasane? Hah? Hah? Surat apa? Surat Maryam, terus surat Yusuf, terus surat
surat Al-Luqman. Luqman lho. Surat apa? Al-Luqman. Nah niku soalnya kan surat Al-Luqman yang wasiate Luqman Hakim kepada anaknya. Niku termasuk niku Yusuf nggih saged, Maryam nggih saged. Niku termasuk surat-surat untuk menirakati anak. Nah niku diwaos karo ibuke misale. Niku termasuk cara menirakati anak. Terus lali disodakoi, niat sodakoan. Alah yo paring nopo nggone tiyang lek jenengan gadah rezeki sing luwih. Nah, maringi sadik nggone tiyang diniati ning ati ya sedekah gaya anak. Dan niku sampeyan iki dadi anak iki ben dadi anak sing apik. Terus yang nomor niku wau waludan ay kasirul waladi. Nah, sing akeh anake. Terus qaniatan ay radiyatan biyasiri ma'a zaujiha. Ah niku jadi istri sing ridho dan nerimo dan sabar. Qaniah niku qanaah niku nerimo, ridho terus sabar dari pemberian suami sing teng mriku yasir sing sakti. Jadi misale suami gade kekurangan utawa maringi sampean sakti niku kudu sabar. Nah, kudu tetep sabar, enggak oleh nyente-nyente, enggak oleh nggontok, enggak oleh sampai nusus, tetep kudu sabar. Niku wong edok sing bakal mlebu surga. Dawe Sa'ad bin Abi Waqqas mireng saking Rasul. Nah, teng mriku wonten wong edok ketika istri niku mboten demen dari napa pemberian suami sing sakti. Jadi misalnya diparingi sakti terus istri niku mboten demen, maka Gusti Allah niku bakal nglaknati. Nah, dan mboten namung Gusti Allah, para malaikat niku juga nglaknati. Nah, makane awake dhewe dididik sing neriman niku memang penting. Nah, memang penting. Makane sampean teng mriki ya. Teng mriki ngeten iki kan dididik untuk mandiri. Sampean kan masak dhewe ya. Nah, masak dhewe, tumbas lawuh dhewe, dididik untuk mandiri. Kan ogene sing masak nih. Enten Pak koncone sing masakne. Nah, kula mboten napa-napa. Koncone tok sing masakne, kula mung tumput ngentekno. Nah, sampean kan teng mriki teng asrama ngeten iki kan nggih dididik ngoten niku. Kan mandiri, semua kan mandiri. Walaupun tasik diparingi tiyang sepah, tapi dalam praktek keseharian sampean kan pun jauh dari orang tua. Nah, wong tua teng mriko sampean teng mriki kan mboten enten tiyang sepah. Nah, sampean belajar hidup mandiri. Semuanya dilakukan sendiri. Makanya teng mriku nggih termasuk belajar hati kita untuk selalu menerima. Jadi duwe hati sing sabar, sing loman, sing neriman. Makanya dididik mulai sakniki. Dan terus napa malih teng mriku memiliki rasa malu bahwa isin. Nah, hayak isin. Dados wong wedok iku kudu duweni isin. Nek gak duweni isin ki bahaya. Makane sakniki wong wedok nek gak duweni isin iki yo gak punya malu. Nah, termasuk napa sing wong wedok duwe isin niku yo kuwi njaga awake ngifah niku wau. Mulai dari berpakaian, tingkah laku, adab, tata krama, budi pekertine, akhlake. Nah, isin dari hal niku. Mosok ning dualan guyon cekakaan gak duwe isin. Disawang tiyang kan gak penak. Disawang wong iki gak enak. Ki wong itu kok koyo ngene. Wis kerudungan macak syar'i. Nah, kaya ngeten iki kan sampean berpakaian syar'i. Nah, terus ning dualan guyu latah-latah, duwe cekakaan. Wonten niku mboten enak disawang wong. Niku jenenge wong sing gak duwe isin. Gak duwe isin. Makane lek saged duweni sifat haya. Nah, sifat isin. Nah, lek pas dadi istri sing dimaksud isin niku apa? Niku goba anha zaujuha. Hafidhat nafsaha wa maluha. Pas ketika ditinggal pergi oleh suaminya, misalnya suaminya berpergian atau bekerja, nah sama teng mriku menjaga dirine. Nah, hafidhat nafsaha, aja sampai niku wau sak penake dhewe pas suamine lunga. Jadi kudu tetep menjaga dirinya. Nah, rasa malu niku dijaga.
Wa maluha los bondone suami niku yo dijogo, aja dihambur-hamburkan. Dawuh saking Salman Al Farisi, sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma nadarat imra'atan ila ghairi zaujiha bi syahwatin ila. Dados Salman Al Farisi niku nate mireng saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong wedok utawa istri niku ningali selain bojone, wong lanang selain bojone dengan syahwat. Wah, niku kelak teng dina kiamat niku mripate niku dipaku. Nah, dicukil dipaku ya ditucep paku. Jadi wis duwe bojo tapi ningali wong lanang liya iki dengan syahwat. Nah, is kesemsem lah. Niku benjen teng dina kiamat niku mripate dipaku. Jadi sampean aja sampai ngoten niku. Dalek misale sakniki, niki kan go duwe bojo to. Apa wis enek sing duwe pacar? Hah. Go enek ya. Mboten salah. Nah, lek ngenten iki kan ya memang jenenge meripat. Meripat iki gawe nyawang. Kadang kan sampean ngenten iki nyawang wong lanang. Ya kaya karo napa niku? Kuliah niku menyelam sambil minum air. Jadi kuliah karo golek jodoh. Kadang iki ngono kadang. Karo disawang-sawang cah kok ganteng, akhirnya kenalan. Nah, ngoten niku terus ndek kesemsem padha demene terus bar lulus kuliah rapi. Nah, enten sing ngono enten. Enten. Nah, lek pas pun gadah suami, nah makanya adewe kudu iso njogo mripate, wis gak usah nyawang njobone sawang bojone niku wae. Niku pun ganjaran. Makane enten iki teng wingking piyambak niku mboten wingking piyambak sih, tengah-tengah niku enten dawuh Kanjeng Nabi ketika suami atau istri menatap wajahnya, menatap wajah pasangannya. Jadi istri menatap wajah suami menatap wajah istri. Jadi dosane iki lebur saka mripate. Nah, lebur saka mripate. Terus ketika istri niku salaman dengan suaminya, niku dosane rontok saka drijine. Nah, drijine niki dosane protol saka sela-sela driji. Nah, ngoten niku. Enten hadise enten teng mriki. Engko pas wayahe ngoten lah enten. Terus niku termasuk ganjarane wong sing iso njaga mripate, sing napa niku saling mengasihi terhadap suaminya. Ganjarane ngoten niku. Lajeng sinten malih sing dawuh niki Ayub Al Ansori niku radhiyallahu an dawuh Kanjeng Nabi niku nate bersabda, Gusti Allah niku ndadekaken 70.000 malaikat teng mriku. 70.000 malaikat niku sing ngelaknati istri sing teng mriku mengkhianati atau cidra tenggene suamine, mengkhianati suamine. Jadi iki aja berkhianat tenggene suamine. Dalam hal napa? Dalam hal harta. Nah, jadi iki hati-hati lek njaga harta suamine. Harta suami niku berarti kan harta sing enten teng omah. Kecuali lek sampean diparingi nafkah niku kan pun pemberian suami untuk sampeyan. Nah, niku hak sampeyan. Nah, lek teng omah niku enten harta malih berupa uang utawa apa niku. Lah niku kan termasuk harta suami. Niku kudu iso dijogo. Nah, mengke lek sing mboten saged njaga utawa mengkhianati niku, mangke 70.000 malaikat niku nglaknati. Dan di samping niku teng dina kiamat mangke istri niku dikumpulno karo tiyang tukang sihir. Semerep ya tukang sihir, tukang sulapan. Tukang sihir niku terus di samping niku nggih dikumpulno karo tiyang sing tukang ramal. Juru ladi, juru napa? Juru bagi. Tukang ramal. Sampeyan semerep tukang ramal. Nah, ngoten niku benjing sampeyan istri sing
cidra tenggene swami dikumpulkan kalih tiang-tiang iku. Muawiyah niku nggih dawuh Kanjeng Nabi niku nate dawuh sing istri teng mriku mendhet harta suamine tanpa seizin suami niku termasuk istri niku bakale menanggung dosane 70.000 maling. Nah, enek 70.000 maling, nah niku dosane ditanggung istri sing mengambil harta suami tanpa seizinnya. Nek duwe apa-apa teng omah kan kudu izin misale. Kalian duwe apa ya kados dhewe dicontohno nek iki. Ya, kecuali lek memang niku pun hak sampeyan yang diberikan oleh suami niku mboten napa-napa, mboten masalah. Wa dzakara lan nuturake. Wa dzakara lan nuturake sapa sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam minal arbaati saking papat wong wadon. Imro'atan ing wong wadon mata kang mati sapa zaujuha bojo lanange imro'ah walahalan iku keduwe imro'ah auladun utawi pira-pira anak auladun utawi pira-pira anak si gorun kang pira-pira cilik sigorun kang pira-pira cilik fahabasat nuli ngeker sapa imro'ah nafsuha ing awak dhewe ne imro'ah ala auladiha ing atase pira-pira anake imro'ah warabbat lan mendidik utawa nggih mendidik sapa imro'ah ing auladiha wa ahsanat lan gawe bagus sapa imro'ah ilaihim maring auladiha walam tatazawwaj lan ora nikah sapa imro'ah khasyata krana wedi ayudayau yento den sia-siake sapa auladiha kala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam haroma ngaromake sapa Allah taala Gusti Allah taala ala kulli adamiyin ing atase saben-saben manungsa al jannata ing swarga yadkhuluha yen to manjing sapa kulli adamin qabli ing dalem sadurunge ingsun ngeten yadkhuluha kang manjing sapa kulli adamin ing jannah qabli ing dalem sadurunge ingsun ghairu anni kejaba sak temene ingsun iku angduru ningali sapa ingsun an yamini saking arah tengen ingsun faidan dumadaan imra'atun utawi wong wadon iku tubadiruni agi-agi sapa imra'ah ing ingsun iku tubadiruni agi-agi sapa imra'ah ing ingsun ila babil jannati maring lawange swarga fakulu nuli ngucap sapa ingsun ma utawi apa iku li hadihi keduwe iki imro'ah tubadiruni halih agi-agi sapa imro'ah ing ingsun fayuqalu den ucapake limaring ingsun ya Muhammadu he Muhammad hadihi utawi iki imro'ah iku imro'atun wong wadon kanat kang ana sapa imro'ah iku hasna'a kang bagus jamilatan kang ayu wa kanalan ana iku indaha ing dalem sandinge imro'ah sapa yatama pira-pira anak yatim laha keduwe imro'ah fasobarot nuli sabar sapa imro'ah alaihinna ing atase yatama hatta balagha sehingga tumeka balik apa amruhunna perkarane yatama rupane alladzi amruhunna balagha kang tumeka apa alladzi fasyakara nuli ridho
sapa Allah Gusti Allah, fasyakara nuli ridho sapa Allah Gusti Allah laha maring imro'ah. Zalika ing mungkono-mungkono fasobarot. Zalika ing mungkono-mungkono fasobarot. Diturutaken malih saking Kanjeng Nabi salah sijine dari empat wanita sing mlebet surga niku wau. Teng mriku enten satu jenis maneh wanita sing teng mriku pun ditinggal mati kalih suamine. Dan teng mriku wanita niku nggadahi anak, ngurus anake piyambak, dan niku mboten nikah malih. Mboten nikah, jadi janda. Nah, jadi janda muda biasanya akeh sing goleki. Niki paling tuwek. Dados soalnya anake wis akeh. Dados pun mboten nikah malih krana suamine pun sedo niku wau, dan niki memiliki anak sing sik cilik-cilik. Nah, dan si mar'ah niki ngurus, mendidik, terus yo gedhekno, mendidik akhlake anak niki wau. Nah, alasannya napa mboten nikah malih? Krana niku mengki kuwatir anak-anak niki mboten terurus. Krana lek nikah kan pun malih pacaran maneh karo bojone sing nyar. Akhirnya anake enggak terurus. Niku kuwatir ngoten. Si Ma'ah niku kuwatir nek ngoten niku termasuk salah sijine napa 4 jenis istri niku wau sing mlebet surga. Dadi nek wong wedok sing teng mriku ditinggal mati suamine terus nggadahi anak, anake niku dididik dengan baik, dan si mar'ah niku mboten nikah malih krana kuwatir mengke lek anake niki mboten terurus, mboten enten sing ngurusi. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, Gusti Allah niku mengharamkan anak Adam, sekabehane anak Adam niku mlebu surga kecuali Kanjeng Nabi mlebet dhisik. Dadi Kanjeng Nabi niki mlebet dhisik. Terus niku Gusti Allah niku mencegah umat manusia niku mlebet surga sebelum Kanjeng Nabi mlebet. Nah, tapi teng mriku Kanjeng Nabi nggih kaget Pak Idan dumadaan enek wong wedok niku cepet-cepet mlebu surga sampai Kanjeng Nabi disalib saka tangan kiwane. Nggih, samping kiwane. An yamini saking arah kiwa salib. Dadi pun lumrah ya umume. Nah, ini sakniki ya enek mak-mak ngoten niku nyumalib. Gak ngreting utawa apa nyalip kanan atau kiri sak penake dhewe. Jadi Kanjeng Nabi disalib. Dadi cara Kanjeng Nabi badine mlebet dan wong itu mlayu langsung liwat tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kaget. Lho, sapa iki? Nek tengen kowe cukup-cukup nyawalip. Tanglet tenggene Gusti Allah. Malihadi tobat diruni. Niki sinten niki? Apa-apaan nih wanita niku nyalip kula saking arah tengen kula niki. Kalih Gusti Allah dipun jawab, ya Muhammad, hadihi imro'atun kanat hasna'a jamilatan. Iki no wong edok. Wong iki apik ya ayu. Nah, wong edok sing sae sing ayu. Nah, niku memang wanita idaman. Wanita sing apik akhlake ya di samping niku nggih ayu pisan. Nah, niku termasuk sampean-sampean iki. Ya apik ya ayu. Lajeng wedok niku kok iso nyalip kula napa? Teng mriku kana indaha yatamalaha fasabarat alaihin. Krana wong wedok iki ngramut anak yatim utawa anake niki gak duwe bapak, dadi nggih janda sing ngramut anake. Dan wedok niki tiyang mar'ah niki sabar. Nah, sabar dalam mendidik anaknya, dalam ngeramut anaknya sampai tumeka balik, sampai tumeka gede. Nah, sing wedok niku terus napa niku? Dibalas kali Gusti Allah. Nah, dibalas dengan napa niku wau mendahului Kanjeng Nabi dalam mlebet pintu surga. Atas napa? Atas kesabarane. Fasabarat alaihinna niku. Nah, dadi wong wedok sing ngurus anak yatim
ngurus anak sing cilik terus gak duwe suami. Nah, anake digedhekno dengan sabar dan niku wong edok niku nggih hasanaun, hasnaan jamilatan. Wong edok sing bagus, maksudnya sing bagus niku akhlake sing sae. Jamilatan yo ayu. Ayu niku mboten namung dohir tok. Batine yo ayu. Saiki akeh ayu dohir tapi batine ndak ayu. Gak apa jenenge? Beautiful lo jenenge ngono. Sing atine ayu, atine cantik ngono niku. Nah, makanya sampean iso yo kudu iso dadi wong wedok sing jamilah dohir wa batinan. Dadi atine yo apik, terus yo dohire yo apik. Nah, niki sing critane niki nggih niku saged nyalip Kanjeng Nabi, ndhisiki Kanjeng Nabi. Sumakola nuli ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arbaatun anapun utawi papat itu wawari. Sumakola nuli ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arbaatun anapun utawi papat wadon rupane allawati arba'ah finari kang ing dalem neraka. Fa imra'atun mongko iku kedue wong wadon badiyatul lisani kang ala lisane. Fahisyatuhu tegese ala lisane. Wong edok misuwan. Ala zawjiha ing atase bojo lanang imro'ah, bojone mboten dipisuwi wae. In goba lamun lunga sapa zawjiha anha saking imro'ah, sapa zawjuha bojo lanang imro'ah, lam tasun mongko ora ngreksa sapa imro'ah nafsaha ing awak dhewene imro'ah. Dadi bojone lunga malah open BO. Wa in hadiran lamun teka sapa rajul, adatuhu mongko nglarani sapa imro'ah ing rajul. Bojone mulih gak nggo dhuwit diseneni wae. Nyapa mulih barang kok nggo dhuwit balik neh. Bimadil mahzati kelawan dawake hamzai adathu bimadil hamzati kelawan dawake hamzai adathu ay agdobathu tegese muring sapa imro'ah ing zaud. Tegese muring-muring sapa imro'ah ing zaud min ghairi dan bin saking tanpa dosa, enggak merasa berdosa, nesu-nesu wae kaya gak duweni dosa. Bilisaniha kelawan lisane mar'ah, kala ngandika sapa Umar bin Khattab Inna Rasulullahi satemene Rasul sallallahu alaihi wasallam niku yaqulu ngendika sapa Rasul. Ayu mamraatin utawi endi-endine wong wadon iku rakaat mbanterake sapa imro'ah sautaha ing swarane imro'ah ala zaujiha ing atase bojo lanang imro'ah ila la'anaha kejaba nglaknati ing imro'ah apa kullu syai'in saben-saben suwiji tolaat kang metu alaihi ing atase kullu syai' apa asyamsu srengenge. Dadi wong itu sing banterno suwun bentak bojone niku dilaknat karo malaikat terus karo sesuatu sing disrinari matahari niku. Wa imra'atun lan wong wadon nukallifu kang merdi sapa mar'ah zaujaha ing bojo lanange mar'ah ma ing perkara layutiku kang ora kuat sapa zaujaha. Wong itu sing meksa bojone di batas luar kemampuan. Wa qala ngendika sapa Abu Dzar sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halih ngendika sapa Rasul inna imra'atan sak temene wong wadon iku ibadah sapa imro'ah ibadata ahli samawati ing kaya ibadahi ahli pira-pira langit wa ahli ardi lan ahli bumi. Suma adkhalat nuli manjingake sapa imro'ah ala zaujiha ing atase bojo lanange imro'ah
Al-ghoma ing prihatin min jihatin nafakoti saking arah-arahi nafaqah. Illa ja'at kejaba teka sapa imro'ah yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Waya duha hale utawi tangane imro'ah iku maglulatan kang den belenggu. Ila unukiha maring gulune imro'ah. Ori jaluha utawi sikile iku muqayyadatun kang den taleni. Wasatruha utawi tutupe imro'ah. Iku mahtukun kang den suwek. Wa wajuha utawi wajahe imro'ah iku kalihun kang pucet. Wa ta'liku lan gandoli biha kelawan imro'ah sapa malaikatun para malaikat. Giladun kang pira-pira kasar. Syidadun kang pira-pira kasar. Yahuna kang njekurake sapa malaikat biha kelawan imro'ah finnari ing dalem neraka. Wa imro'atun utawi wong wadon la tasturu kang ora nutupi sapa imro'ah nasaha ing awak dhewe ne imro'ah minari jari saking pira-pira wong lanang. Wa takhrujulan metu sapa imro'ah min baitiha saking omahe imro'ah mutabarrijatan khalih kang ngedeng. Ay mudhiratan tegese kang mertelakake lizinatiha maring pepaese imro'ah. Famahasiniha lan pira-pira kebagusane imro'ah. Lirijali maring pira-pira wong lanang. Kala ngendika sapa Salman Al-Farisi. Sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu kalih ngendika sinten Rasul, ayyuma mar'atin tawin dindine wong wadon iku tazayyanat pepaes sapa imro'ah. Tazayyanat pepaes berhias diri. Wa tatayyabat lan wangen-wangen sapa imro'ah nganggo wangi-wangi. Wa kharajat lan metu sapa imro'ah min baiti zaujiha saking omah bojo lanange imro'ah bi ghairi ibnihi kelawan tanpa idine zaud. Fa innaha mongko sak temene imro'ah iku tamshi lumaku sapa imro'ah fi sukhtillahi ing dalem bendune Allah. Wa ghadabihi tegese bendune Allah. Hatta tarji'a tumeka bali sapa imro'ah. Wa qala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin utawi endi-endine wong wadon iku nazaat nyopot sapa imro'ah siabaha ing pira-pira dodote imro'ah fi ghairi baitiha ing dalem liyane omahe imro'ah. Ay takasyafat tegese buka sapa imro'ah li ajanibi maring pira-pira wong lanang liya. Udo ning ngarepe wong lanang liya. Haraka mongko bendo sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla anha saking imro'ah. Sitrahu ing panutupe Allah. Rawang riwayatake ing hadis sapa Imam Ahmad wa Tabrani lan Imam Tabrani wal Hakim lan Imam Hakim wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. Wa imro'atun lan wong wadon laisa kang ora ana iku laha keduwe imro'ah hamun prihatin illa akla kejaba mangan wa syurbalan ngombe wa naumalan turu walaisa lan ora ana iku laha keduwe imro'ah apa rubatun demen airodatun tegese karep bisolatin ing dalam salat wala fi taatillahi lan ora ing dalam taat maring Allah wala fi taati Rasulillah lan ora taat maring Rasulillah.
wala fi taati zaujiha lan ora taat maring bojo lanang. Fal mar'atu mongko utawi wong wadon iku ida kanat ing dalem nalika ana sapa mar'ah. Ida kanat ing dalem nalika ana sapa mar'ah iku bihadhihi sifati kelawan iki pira-pira sifat. Ai albaati tegese kang papat. Ayil arbaati tegese kang papat almandumati kang den wada. Jadi sifat madmumah al-madmumati kang den wada. Kanat mongko ana sapa imro'ah iku mal'unatan kang den laknati. Muba'adatan kang den adohake. Kang den adohake anil khairi saking kebagusan. Min ahli nari saking ahli neraka. Ila antatuba kejaba yen tobat sapa imro'ah ay min dzalika saking mungkono madkur sing dituturno kabeh niku wau kulihi yus kabehane dzalik kulihi yus kabehane dzalik. Dadi niki termasuk 4 wong wedok niku istri sing bakal enek ning neraka. Yang pertama niku istri sing napa kasar lesane, jelek lesane karo bojone niku misuhan, bojone diseneni bae kaya sing nika wong lanang sing nggawa macan niku tasih eling ta critane. Niku kan karo bojone dipisui wae. Dipisui muga-muga gak sambalik pisan ben dipangan macan ning alas. Niku dipisui akhirnya ya mati-mati dhewe. Nah, niku termasuk wong wedok sing bakal mlebu neraka nggih niku. Kasar dan jelek lisannya terhadap suaminya. Lajeng napa malih apabila suami niku pergi utawa lunga wong wedok niki mboten saged njaga awake. Dadi iki suamine lunga niku wong wedok niku malah ora iso nutup awake, lawange dibuka blak-blakan. Sewalin gak nggawe klambi. Roke hendek pisan ning ngarep omah. Ngono niku gak iso menjaga dirinya. Nah, terus apabila nopo suamine pulang membalik teng griyane malah diseneni wae. Dia disakiti wae suamine niku. Niku termasuk wong wedok sing mlebet neraka dawuh Kanjeng Nabi. Nah, niku selesane. Nah, makane kan mboten napa niku mboten sae kan wong wedok sing berperilaku ngenten iki. Ajeng Umar bin Khattab niku dawuh Rasulullah niku dawuh mboten wonten seorang istri niku ngerasne suarane teng suamine kecuali istri niku mengke bakal dilaknati kalih napa? Kalih sesuatu sing teng mriku terkena sinare matahari. Nggih sing wingi karo wit-witan, karo iwak, karo sembarang kalir ing donya sing kena sinare matahari niku bakal nglaknati istri sing teng mriku mbanterno swarane utawa bentak-bentak teng suamine. Dadi suamine dibentak wae, diseneni ya kok ning sinetron-sinetron ngono. Wong istrine mbok bentak-bentak enggak jelas. Ngoten niku lha niku bakal dilaknati. Dadi sing setunggal wong wedok sing mlebet neraka nggih niku. Sing nomor kalih ta mriku istri sing napa sing nuntut di batas kemampuan suami. Nah, mampune tuku motor, njaluk mobil. Njaluk mobil sing larang. Dadi niki di luar kemampuan suami. Suami maringi nafkah sak menten, njaluk nuntut neh sing luwih. Nah, ngoten niku. Engko lek gak dikeki nesu-nesu. Nah, ngoten niku. Niku sing termasuk istri sing napa sing mlebet neraka. Bahkan Abu Dzar niku dawuh nate mireng Kanjeng Nabi niku dawuh nek enten istri niku sing ibadahe kaya ibadah penduduk langit, kaya ibadah penduduk bumi. Nah, terus istri niku mboten gadhahi rasa terima kasih atas napa pemberian nafkah dari suaminya, maka teng dina kiamat mengke tangane niku dibelenggu. Tangane dibelenggu, diikat teng leher. Ajeng napa? Terus sikile niku nggih kakine nggih dibelenggu. Terus kejelekan-jelekan aib niku diketokno dibuka. Jelekane dibuka, terus wajahe niku dadi pucet. Wajahe pucet, gak ayu maneh. Terus malaikat niku ngganduli sikile ben kejebur neraka. Nah niku krana apa? Krana wong wedok niku sing mboten
memiliki rasa terima kasih atas pemberian nafkah dari suaminya. Padahal kan yo kuwi enak terus ngomong, matur suwun Mas, walaupun misalnya tengah hati saitik mboten sama ngomong nih tengah hati saitik kok kurang yo ngono. Terus sampean tapi wis gak apa-apa lah. Matur suwun yo Mas, terus karung ndongakno muga-muga benjing rezekine tambah kathah. Nah, ngoten niku padahal enteng. Lafaz terima kasih niku enteng tapi yo kadang wangel diucapkan krana apa ya krana kurangi rasa syukur. Ngoten niku sing nomor kalih. Terus sing nomor 3 niku napa teng mriku istri sing boten purun menutup dirinya. Dados boten purun menutup dirinya dari pandangan ajnabi, laki-laki lain. Nah, dados pas metu teng omah niku seneng berhias. Ngetokno perhiasane. Mewacak ayu, kene dikei emas 10 kilo. Tangan kanan kiri drijine niku emas kabeh. Nah, terus napa niku mau macak mau wening wedaan didempul sak senti sampean lipstik wabang mripate niki hidepe disembung sak meter. Terus kei celak semlo aku megal-megal kaya mentok ning ngarepe wong lanang. Nah, iku wong lanang cara nganggep iki badut konti. Nah, ya intine pokoknya berhias mempercantik diri terus dengan niat tujuan ben didelok karo wong lanang liya. Nah, misalnya mlaku teng ngene perkumpulane wong lanang liya, mangane dhewe kan diterangne lek metu niku kan wis diizini suami, terus metu niku kan mboten angsal metu sing teng mriku tempat niku dipanggoni wong lanang liya. Wong lanang-lanang ning pinggir dalan berarti kan awake dhewe kudu golek dalan liya, aja dalan kono. Karena nggih samar lek dhewe napa dijaraki terus digodho. Nah, bahkan niki teng mriki wonten niki berhias diri terus engko wong lanang niku napa niku iso nyawang terus ndelok. Nah, niku termasuk istri teng mriku sing mlebu neraka. Bahkan Salman Al Farisi niku dawuh, Kanjeng Nabi niku nate dawuh enten istri sing macak wayu terus nggawe minyak wangi. Wah, disowemprotno sampai 300 padahal. Kadang diadus minyak wangi ini dikek bak terus diadus mandi kembang ben wangi, mandi susu ben putih. Nah, nonton terus metu teng keluar rumah tanpa izin suamine pisan. Terus napa niku berjalan di tengah-tengah wong lanang liya atau orang laki-laki lain. Nah, murkane Gusti Allah niku bakal selalu menyertainya sampai tiyang niku balik teng omahe atau sampai tobat. Makane enek to, kula sering kadang enek wong edok ngoten niku liwat sret ngoten niku parfume Carry. Parfume Carry nek. Ambune parfume Carry, Roman Witch. Ngoten niku to ambune parfume apa ngoten niku. Apa jenenge parfume wong edok ngoten niku. Ngoten niku lah. Carry parfume. Ngoten niku asline mboten sae. Dadi lek parfuman iki ya cukup sewajarnya lah, mbak-mbak bagi mbak-mbak sewajarnya. Misalnya saman parfuman apa ki ya kulinane metu-metu kan parfuman ya. Niku nggih aja disemprotno akeh, gak sampai nggih adus barang. Nggih sewajarnya. Yang penting sampean ngampu niku wis ketok wangi ya wis. Nah, utawa biasane nggawe Rexona terus nggawe apa ngoten niku. Nah, ngoten niku misale pun saged menetralisir bau badan niku nggih wis. Ya ambu badan ini paling gak tau adus. Biasane ngono wong itu ya ini malah adus ya. Ya ora boten. Alhamdulillah. Nah, dados niku wau sing nomor 3 niku istri sing sering berhias, berdandan terus niku medal teng ngene omahe terus niku niate ben disawang wong lanang liya. Terus sing nomor 5, nah bahkan Kanjeng Nabi dawuh enten wong edok sing mriku melepas pakaian, jadi nyepot pakaiannya di luar rumah. Maka bensin Gusti Allah niku bakal buka aib kabeh teng akhirat niku dibuka. Jadi ning jaba omah iki gak kelamben. Kadang yo mung kaosan apa jenenge singletan ngono tok. Teng jaba omah niku enek wong liwat ngono kan yo nyawang. Kok wong sing nyawang iki kurang marem mbok balik neh nyawang neh. Nah, makanya kan jaga aib. Ngeten iki penting loh. Bahkan wong-wong sing sering
berpakaian sing mini nah ya. You can see ya ning jenenge. Mbah apa ning jenenge. Nah, kamu dapat melihat ya kan pakaian sing ketat-ketat ngoten niku harusnya iki ya maca iki lah, maca bahwa ngoten niku berbahaya. Ya lek ngono niku ning jero omah enggak masalah. Kayak enek sing roh sama ning jero omah gak kelamben, kayak enek sing roh bojone tok ya enggak masalah. Teng mriku kan bojone pun mahrame sampean. Nah, nek teng jaba niku ya kudune apa iki menjaga menutupi auratnya. Termasuk rambut barang ditutupi dengan kerudungan sing apik. Nah, kerudungan sing apik nggih klambi yo sing lengan dawa. Sare teng jaba, metu ning arep omah. Niku lek ning jero nggih barang sak-sake sampeyan mboten napa-napa. Wene jero kamar sembarang gak kelambenan ya ora apa-apa. Sing ke nomor sekawan sang mriku istri sing napa teng pikirane niku namung aklu wasyarbu terus wanaum. Nah, teng niku teng pikirane mung mangan, turu, ngombe. Nah, terus niku mboten nggadahi kepinginan untuk melakukan sholat utawa taat ngene Gusti Allah, utawa taat tenggene Rasul, taat tenggene suami. Nah, niku sing nomor sekawan. Nah, niku sedanten niku termasuk sifat-sifat istri sing madmumah sing tercela. Sing kari dhewe gak gelem sholat, gak gelem taat ngene Allah, ngene Rasul, ngene suami. Niku ngomong mangan, ngombe, turu. Mangan, turu, ngombe. Ya wis ngono tok ben dina iki. Tangi, mangan. Engko ngantuk, turu, ngelak, ngombe. Ngoten tok. Gak gelem taat ngene Gusti Allah, gak gelem salat, gak gelem taat Kanjeng Nabi, gak gelem taat ngene suamine. Nah, niku termasuk wanita sing dilaknati. Wanita sing madmumah, nggih akhlak madmumah, akhlak sing Allah. Makane kan mboten gumun nggih, sampean pun semerep hadis niki masyhur bahwa sing teng penduduk ahli neraka sing akeh napa? Wanita. Nah, makane nyapa kok wis didudui bahwa penduduk ning neraka niku akeh-akeh wanita. Terus ngeten iki wis didudui ngoten niku terus sampean gelem ngaji, gelem mondok, gelem sinau belajar. Itu kan tujuane nggih meminimalisir ben gak akeh wong wedok sing ning neraka, termasuk sampeyan iki menjadi penolong ben gak tambah akeh. Sama tak pengen mlebu surga ya ning jalur kanan. Ya ning jalur kiri mlebu neraka malah tambah akeh. Nah, engko lek tambah akeh suwe-suwe neraka gak sedeng. Misal tak melu ning surga cek longgar. Misale ngoten wae. Penak ngoten timbang ning neraka mampir ning ngono gak enak. Langsung ning surga lebih enak. Makanya pas Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ngoten kan semerep kok akeh wong edok iki niki ning neraka. Nanti kok nawe tanglet teng Jibril niki wong edok sing ngenten. Makanya enten hadis-hadis ngenten niki nggih niku dari perjalanan spiritual Kanjeng Nabi. Mane Kanjeng Nabi kan dawuh Kanjeng Nabi sedanten. Nggih sing riwayataken nggih enten kabeh. Nggih Imam Hakim, Imam Baihaqi, enten Imam Bukhari, Imam Muslim, perawi-perawi hadis sedanten. Lah niku hadis-hadis saking Kanjeng Nabi ngenten. Lah lek pun jenengan semerep ngenten iki. Nah, makanya jenengan harus bisa meminimalisir ben gak termasuk tiyang sing mlebet neraka. Karena ya iman wis belajar suwi, ngibadah suwi, ujug-ujug teng pungkasane mlebet neraka niku kan nggih iman-iman. Nggih rugi. Makanya wong sing ning neraka ki enek sing bengok-bengok nggone pangeran. Kula pengen balik ning donya, pengen beramal sing baik. Kersane mlebet surga, pokoke ngene iki gak penak. Niku. Lah lendane yo sok omben tapi nggih niku ade aja ndonga ngenten iki. Lah misale sok omben delala enten sing kejegur salah siji loro, kan krana ade niki pun nate satu majelis to ngenten iki. Ngenten iki kudu iso nulungi kancane. Teng kitab-kitab tasawuf niku diterangke bahwa ade pas kumpul ngenten iki, dhisik teng alam roh niku ade kumpul ngenten iki. Jadi makanya kan sampean kenal wong iki kan kados dijavu kan apa tau roh wong iki yo. Dhisik ning ndi yo. Dan iku memang roh kita niku teng alam roh niku memang pernah ketemu. Mane pernah ketemu berkumpul seperti ini. Lah sampean pas ning surga yo kumpul ngenten iki nek. Makane samping kanan kiri diteni, digoleki. Kok ge enek pas ning surga niki ngaji. Lah dene sing ning surga ngaji kudu wijen ngene iki ndelala.
ning kono ngaji karo para malaikat. Kowe iso nggojloki malaikat. Aja lanat iki mlebu surga kabeh iki. Nah, wonten kan delalah nek kancane sing gak enek. Ngendi ya kancaku Mbak, kae kok gak enek ya. Terus tekon malaikat. Iki Mbak, ngono kok gak enek ning ndi ya? Sik tak deloke. Wah, ngono ki wonge jek kangelan. Sing ngliwati sirat niki, sik kangelan meh arep kejegur. Kancane berbondong-bondong, saya nulungi. Kron dhisik iki bolong ngaji iki. Kae protes ngene para malaikat. Iki dhisik bolongku ngaji. Senajan karo turu penting jenenge ngaji sik. Nah, akhirnya ditolongi terus mlebet surga bareng-bareng. Makane ade fungsine golek akhwatul muslimah niku ya, enten ikhwanul muslimin, akhwatul muslimah ngeten iki kados kanca-kanca seperjuangan Islam ngeten iki tujuane ngoten niku. Karena somben kersane saged nulungi ning akhirate. Makane kan enten syafaat niku kathah. Syafaat enten saking Kanjeng Nabi, mengke enten saking napa niku para sahabat, para guru, terus yang paling ngisor dhewe para kancane iso nulungi kanca liyane. Nah, di sini ngoten niku, di sini maringi syafaat teng kancane. Kan kita niku saged mengadu ngene Gusti Allah. Niki rencang kula saestu, riyen niku nate ngaji kudu jen. Niki nggih diterangno bahwa istri-istri sing mlebet surga pripun, mlebet neraka pripun. Niku ngrungokno pas sing mlebet surga niku ngrungokno, ndelok pas mlebet neraka niku keturun tiyange. Jenengan ampuni, jenengan lebetne. Nah, semoga-moga dhewe kabeh iki harapan kita kan pengen mlebet surga. Nah, sampe muga-muga dikumpul ning surga. Nah, saged kumpul ngeten iki, saged ngaji ngeten iki. Dan delalah lek kula mboten enten ya golek ana. Nendi ya? Pak Sahroni ya gak enek nendi ya golek ana. Kowe kon delalah karo widodari aku ditinggal golek ana ngoten niku. Ados ana kok dijak ngaji nang menika. Wa a'lam bisawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Kirang langipun nyuwun pangapunten kula akhiri. Wa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hauli minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mu'min ahmad al-mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli alaihi